yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane bengi iki ndedonga nuwun kang kuwasa kanggo dulur-dulurku suruhan Jatiasa panjang umur sehat waras berkah rezekine Allahumma amin. Niki nuwun sewu Mas Agus musike di jeda dhisik. Kula pengen ngerti Dik Kevin ingkang pundi sing disunat ben karo kenal. Lenggah wonten. Yang mana saya? Oh, yang pakai kacamata? Oh, nggih. Kula niku mau takon kali kanca-kanca. Niki tasakurane Pak Priyanto menika istilahnya nampa sumbang apa ora Mas? Kanca-kanca ngendika Mas Tejo niate Pak Priyanto menika namung tasakuran. Ora nampa apa-apa tapi niate namung nampa donga pangestu. Dongake mawon ben karo rezekine esuk saged syukuran meneh nggih Lur. Amin amin. Ning kula raketan sithik tanggo syarat leh wis dadi uniku. Si sapa jenenge? Mas Kevin. Ya, sithik tak kei le. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Alhamdulillah. Iki ora oke. Bertondok tresnane Matejo nggo jenengan. Soalnya aku wingi tahu mitrai bocah cilik ngene iki ya mung sithik ning iso nggo tuku wedhus. Nggih. Alhamdulillah wedhuse dadi telu gudiken kabeh. Ning sesuk nggo Dek Kevin tijak nggih. Sithik enggak apa-apa ya, nggo syarat ya Le. Enggak apa-apa ya sayang nggih. DP Innova ya Dek Kevin. Cepet sembuh sayang. Pinter sekolahnya jadi anak yang soleh. Salate ibadahnya enggak lupa doake Bapak Ribu nggih. Amin. Mbak matur nuwun berkah semuanya. Nggih, matur Mbakku. Punten nggih. Nggih. Selamat Dek Kevin Pak, luar biasa. Nggih Pak, berkah nggih Pak. Mau sithik enggak apa-apa ya sayang. Nggih, berkah semuanya. Musik Revansa Indonesia. Aduh Romo
tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Sing
sukune wong tuwa kanggo adikku Kevin dadi putra sing soleh bekti karo Kanjeng Rama